Luar biasa itu adalah seorang yang bernama Suminten. Kok
iso ngandake ngono. Angel lho saiki Suminten bojone sapa? Suminten bojone Legiman. Angel lho, Suminten ki duwe bojo loro. Lah kok iso ngono? Sitok Legiman, sitoke Parmen. Parmen iki sapa? Parmen iki ya Legiman. Kok kok ngerti to. Tapi tenan Pak Legiman iki ewoyo, wis pirang-pirangan episode iki mikir kowe to. Nyapa. Kapan boyo aku iso sunatan iso ngundang kowe. Bare iki teng ndhewe mah seneng tenan karo kowe. Tenan apa? Kok apa kok gak oleh balik kowe ngotol. Tenan arep dituku kowe engko. Nggih apa? Seret-seretan anake. Rumah sammu aku omplong amoh piye. Aku mung karene moro rego terkejut lho. Terkejut piye? Saiki pikiran to. Iya. Aku saya jeneng aku mungkin iya dong, iya dong terus iya dong dupe pentelku perih ceritamu lo bikin gairah lah pentelku jenek nih lo be lambe jang baik jang baik lambe saya kayak citaan kataku aku munggah moro kok terkejut terkejut ya biye saya aku munggah ketemu dengan apa teman lamaku sapa ki Suwira tahu betul dan sekarang sudah sudah menjadi orang yang wah nyapa to bener medhi terus kowe piye kepethuk sapa to kancaku sapa ki biyen sak pendidikan sapa ki tentara ngarep mosok karo kowe kenal apa kowe sak pendidikan saya pura-pura enggak menyapa cuma kira-kira hafal enggak masih ingat enggak dengan saya. Lu sak pendidikan karo kowe. Aku kadake menengae. Heeh. Jane ngeruh kowe. Alang jane anu kadake menawa mungkin wis lali karo aku. Biyen kan sak pendidikan dalam sekolah. Mosok? Heeh. Lek Pak iki jupuk nang angkatan darat. Lah kowe jupuk angkatan laut. Bagian apa kowe? Golek kerang. Ibae lur tukang golek kerang. Sing penting sapa segara lak uwe. Sapa segara jenenge ora angkatan laut. Potonganmu sapa segara kowe kudu dadi nelayan. Nelayane ya goblok nek ndek. Nelayan goblok. Lho kowe apa tau sapa segara apa ngerti ning iwak kowe? Endu, Indonesia itu banyak kekayaan alam yang sudah nyata. Heeh. Oh. Po pantai-pantai utawa segara-segara buan, segara kono laut yang menghasilkan banyak loh, ikan Pak, itu sik to laut kok ngasilne banyak oh laut yang menghasilkan bebek-bebek nek ngomong lho maksudnya laut yang menghasilkan akehnya ikan opo bahasamu lho akehnya oh timbang banyak apa itu lho iki anak nabire sik to iki nabire iki teko timur listrik listrik dengkulmu ngerti listrik nyetrum cangkemmu kowe ning negak ning laut ku yo ngerti kabeh to lho aku kan sebagai rakyat biasa saya bekerja tani sudah biasa biasa terus dagang biasa terus aku kerja di laut biasa kowe ning laut yo ngerti kabeh wis aku mencari sak urunge dadi pelabuhan iki aku wis ning kono oh bobrak lah kowe ning kono ku nyapa ora nek kancane aku kurtunguk-tunguk no saya tahu lek kowe tahu maksudnya saya sudah lama bernelayan oh kowe mancing nyegoro ya mancing ya mancing ya njolo oh ya dene iwak yero kabeh nah lek ini iwak apa wis ora lupak iwak apa lek wis wis lupak iku biasa iwak bedul berarti ya ning segoro tenan aku titen apa lek ngene lupak trut iwak apa lupak layur apalah lek lupak kuis lupak kuis ini biasa ya pak luntak apa saya ngetengin jembling kaya bojomu lelek singgah pak apa dong pelung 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 kuih dudu iwak apa makmu nelek saya kaya apa tuh mau iwak nyabeknya pelung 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 gak enak tuh dulu pak gak enak kuih yang enak ya makmu makmu nelek iwak apa wong kok emosian orang kok emosian wong kia antarane konco yo aja sakit saling menyerang dan saling membunuh. Sopo tuh yang membunuh? Karena membunuh kowe nggih apa lho? Kok malah ngene ya suarane rek. Hoi. Kita itu hidup itu saling mengangkat. Lho sapa sing arep mengangkat? Bocah-bocah iki. Kuat, kuat sing ngangkat kuwi. Lek kowe ngangkate kuat.
belanja. Arek-arek iso koyo ngene tok to. Eh, mangkane. Ya, iso ora podo karo bojoku ya. Bojomu kae kon diet. Bojoku yang ngene-ngene iki, Dul. Lah bojomu gedhi kaya ngono. Bojo membres. Aku yang gumun aku bengi lek kelon karo bojoku iki koyo ngeloni mejane bakul rujak. Kadek rujake rujak petis. Ya terus. Halek cangkemku ketetesan petis. Bojoku dolan langsing. Bojoku setiap pagi lari jauh. Lari jauh. Kan pasar kok jarak gunakan 1 kilo. Budal 1 kilo balik 1 kilo. Mangane 2 kilo. Ha langsing lari jauh oleh wong lari jauh 2 kilo engmun. Lah nyapa? Tanggaku ku lo lahir lari jauh 3 tahun sprene gak balik. Tenan kuwi. Ora lari jauh minggat luar negeri. Bojoku kan rinci. Weruh wedake bojoku. Merek apa? Sekincel. Sekincel. Raruh-raruh desa weruh. Dudu merek lawas yang mbok pamerne. Lho, kok iso merek lawas sing anyari bojoku kuwi mereke Silikon. Kowe tau tumon nek wedak merek Silikon iki lho. Ngawur weruh lipene, lipene bojoku. Mirabella. Kuwi sitok tok regane 400. Mirabella mbok kowe wis tau gae. Apa? Mirabella wis njen. Lah terus, ah bojoku kuwi mereke Baby Sister. Kowe kuwi, kowe roh celak alis e, pensil alis dan roh, roh merek sabun sirih. Kuwi salah pakai goblok. Kok sih salah pakai iki? Sabun sirih kuwi obat patuk. Masa to? Aku watuk ngikil tak pakani sabun sirih mari ya. Watuke. Susu arek iki. Bojoku ora kurang ajar. Lah nyapa to, Dul? Aku adosi ning kamar mandi ki kok gayamu, gayamu di kamar mandi to kowe. Kowe di kamar mandi. Lah omahmu curah jati ya gablek kowe. Maksudnya aku ados ning mblek ya. Lah ngono ae. Tak kepruk raine. Ngono ae. Aku ados ki biasane ki nek sabun anu adus. Heeh, terus. Kok gak enek to? Lah iki oh berarti sabune wis mentek karek cilik. Iya. Sabune sabunane penggagak muntro en. Lah terus. Lah tiba. Bareng tak delok adae tak delok sabun anti bau. Eh, Dul, tapi lek kowe ngono kuwi tre yo pantes, tre. Eh, iki tak critani. Iki aku gak nyeritani penonton, aku tak nyeritani yo kowe. Tenang. Kene iki gak nek yoga, nek musik. Yo tak critani. Musisi, musisi. Napa? Delen. Lah wis tuwek bangga kaya ngono itu lho, delen. Delen. Kowe lagi delok anakmu lho peraisin kaya ngono kuwi. Ah, kowe kok panggah nglawak itu dulu. Lah kowe kok biji tenang. Main karo dalang ngeji. Maine ning Jember pusat penelitian kakao dan kopi, ya ta. Lah wong lek desa, jejinge kan apik ngapunten, wisene kan wis duduk. Lah aku mikir lho, Nduk. Lah nang kono wisene duduk, mongko nggonku dileng. Nek bapak lek gawe ya kurang ajar ya. Ya apa? Apa? Wit landu ketok dul nek kur dikowak tengah ditempukne. Aku lah aku ki anggere ning dhuwur ngene iki. Aku ki ngene iki. Anggere ning dhuwur wis mancik ngono. Lah, dasar wong desa boten gadah wis duduk main ning kagau. Ono wis sene kan duduk. Pertama aku tak jajal tangannya. Mari ale aku kan tak dajal sik. Jas jas. Oh, berarti ngene. Mari aku. Mari ngene tekon. Endi jenenge? Kae. Oh enak. Oh cepet. Ora ora lan delok. Po niku. Oh, areng wayahe, wayahe apa njujuk iki golek jebor. Apa tau tuman? Wis ini kok gak piye jebor. Piye? Ah, kira kaya sing kaya bedil-bedilan nih. Eh, goblok. Yo untunge nek power. Aku bingung. Aku kan mlaku metenteng meneh. Eh, golek ya aku lek nyeluk aku ngene, aku ning kono. Du, gandu. Du. Napa? Lek grejok piye? Kowe ra ra ro
sebabnya apa aku melakukan ini kaya? Sebabnya apa? Aku sekepet. Kok untungnya ada shower. Jadi saya tembak dengan shower. Cer. Kayak begil-begilan kan. Oh, mari ngono. Ayam lego aku. Terus gak enak. Aku langsung sualan, lah aku arep metu. Lawang tak buka iki, mari ngono aku noleh tak ongane. Mau wes mendelep kok meremero iki. Akhirnya tak balik. Mari ngono. Ayam aku. Mari ngono. Gak enak wes. Terus aku langsung ndang metu. Lawang langsung tak tutup. Mari ngono. Aku penasaran. Pikiranmu ra penak. Gak penak lawang tak buka nek. Heeh. Lah kok metu karo guyu. Di shower kok ora anjir malah ngelisi kowe. Akhirnya aku bingung. Timbang iki kok sampai ibu-ibu mlebu. Kantek konangan wong. Eruh barang antik sing koyo ngono iki. Akhirnya terus piye ketul? Aku bingung. Mari ngono. Banyak akal aku. Langsung tak rogoh, tak remet. Dan bingung. Kopra. Bingung. Biasanya nang omah jumbleng. Ngono biasanya ngono tapi kowe bareng main ning ndi kae? Bromo kok iso golong-goming. Main ning Bromo iki kan perandeng pura wae. Jano, aja dimungokne. Main ning Bromo. Tangannya apa tuh? Apa? Maining Bromo ngelagak menek kepleset ke dobr. Mas, lu udah ganggu. Wong lek cengoh ya ngono kuwi. Mangkane to, Dul. Sembaku kecantol wit kacang. Lah pi aku kesusu-susu ndang-ndang selak enek uang. Ndang selempakan ngene. Gak ngerti godhonge wit kacang nyangkut. Dadi katon tak sempaki kejebol. Arek cengoh. Aja ngomongne kuwi ah. Isin karo cahayu-ayu ndungan. Mangkane kowe iki mangkane aja kaya ngono. Mangkane kowe iki sekolah men ngerti. Mas yo pelawakan ora ora gelem sekolah kan juga nemen-nemen to, Dul. Lah kowe iso ngomongne aku kon sekolah pokoke. Lele. Aku malah kan kuliah no ora usah dodoh. Lho, lah kuliahmu ning ndi lho? Ibu. Ibu ndi? Seratan lho. Goblok ubi. Ubi macammu kan di kok kidul lek kok kidul kok kidul ubi lek kolor lho ibu goblok kolor ibu samane mangane sekolah are ora kowe iki ngono wae arep nyalone lurah. Apa jadi kayak modelmu kayak kowe iki? Nyapa? Ojo kowe aja mengina. Itu tergantung dengan kebijakan. Kok iso ngono? Lah aja meneh kok aku nyalokne lurah ndi? Umpama aku mentolo. Iya. Umpama aku tega. Iya. Aku ku lho nyalokne presiden mesti terjawab. Dadi apa? Aku ku soalnya mbiyen dadi bupati wis tahu. Bupati Banyuwangi, bupati Logro. Wes. Lambene lek ngomong kok cae. Etul, sik to. Aku ndek iki kok goleki kowe ning ngunamu kok ora enek jare kelayak iki sopo-sopo mati to. Pedeki opo kuwi? Aku iki ning mbuh desa menaku, mbuh udu pokoke krungu di mana ada kematian. Aku iki selalu datang. Lha kok iki opo? Kok kowe terus masalahne ngene lho, Dik. Aku ning Surajati kan diangkat dadi menteri kematian. Masa kematian enak menteri ini dong? Masalahnya ini yeah. Demi kerukunan aku masih orang enak yang mati loh, aku mesti boleh. Lho orang enak yang mati yang boleh? Orang kok tegas aku harus layak lu gak. Lah nyapa? Ben melok genduren. Gak pendek ini siapa yang mati? Ini loh du. Jaluk tulung masyarakat semua aku susah. Aku weling. Ya weling dia. Tentang kerukunan aja sampai punah. Contohnya? Sebabnya saiki kerukunan dalam kerukunan rumah tangga. Tentang apa jenenge wong? Sayan. Sayani saiki wis ora enek. Guruh ning kabeh. Ngendelne mergo duwe dhuwit. Akhire sayan wis ilang, sifat gotong royong wis punah. Oke. Terus saiki layat. Layat. Dene wong mati. Kadang koyo kejadian sing wis tau tak lami. Lah kowe layat terus kok.
Aku layat anakku genge aku. Mbosok layat geng-gengan to? Genge aku. Iya ya terus piye kuwi? Gon kuwi mbiyen kan anu. Mbiyen wong mati kae pokoke di dipul kereta Jawa rodone manungsa. Tumpakane kereta Jawa rodone rodo manungsa. Lah terus. Lah terus wong-wong saiki do nganggo kereta ban. Saiki do nggae gonku ki ambulan. Gonku nggae kereta dorong kan. Teko apa to do gledekan to? Gledekan. Rodone ngarep loro. Heeh. Mburi sitok cilik sing kena genggok-genggokne kae. Oh iya kok berarti layak terus godol ya. Lah aku kan genge. Iya iya iya. Iya iya terus piye? Marek ngono ndelalah enek wong mati. Bareng enek wong mati, marek didusi, marek disuceni. Heeh. Terus ditumpangne. Ditumpangne apa? Dhuwur wajan. Mayat kok ditumpangne dhuwur wajan lho. Rumah sammu gawe capcay. Lah piye wong mati tumpangne gledekan. Ditumpangne gledekan ku mau. Gledekan iki ngenes lho. Lah nyapa? Rupane iki ijone ijo. Telur asin. Iya iya. Kaya mejane bakul bakso. Iya iya. Mari ngono. Lah, arek ngono ki disurung karo wong-wong. Lah rodone ki sing loro ki madhep rono. Heeh. Suwi gak enek wong mati. Akhire rodo sing nyeng, rodo cilik, sing mburi nyeng ki malang ngene. Ha terus. Disurunge dadi ngene. Lah terus mari ngono. Goblok, iki engko mayit nek glembang piye? Aku gage-gage golek uli, bareng uli, tak uli. Tak nyerung-nyerune wis kenek. Mari ngono. Nah, sing nyurung ki menesu to. Lah terus kro tak uli ki lho terus tersinggung. Lah penak malah tersinggung. Moro ngale iki moh nyurung. Lah terus tak surung dhewe. Akhire. Wis ayo budal ayo. Akhire sing nyurung kowe, tukang sawure dinesu pisan. Lah terus balik. Tukang sawure ngamuk no. Gurene mbere tak dep dhewe karo mok sawur. Aku nyurung karo ngawul. Iya terus. Mari ngono. Wong-wong ngetutne. Bareng ngetutne to. Kuburan gon kura. Telung jarake telung kiloan teko daerah gunamu. Terus lah kira-kira wis meh teko makam iki lah aku noleh memburi ya ampun astagfirullah ngampo sing ngetutne lek kok karek-arek loro jajali berarti kok karek kowe karo loro kok nelongso men mayite wis mari akhire wis ayo budal deh budal bareng lah teko lawan apa gerbong pintu kuburan makam larek loro ki mlayu pisan lah nyapa aja mlayu ayun. Mau aku di. Akhirnya karek kowe dhewe. Lah piye sing nyurung kadung aku e? Akhire panggah tak surung wis. Lah ke maesan itu. Wah. Wis tak enggok-enggokne, tak enggok-enggokne. Mari ngono. Aku mikir iki engko ngedukne nang kono enek sing tukang duduk to. Heeh, mesine ngono. Tibake ora kurang ajar. Lah sing duduk balik. Sebab e isuk gak disarapi kaliren nerabas ular gampingan. Ini mbaran. Iya iya. Ular. Heeh, mari ngono. Lah iki karek kowe dhewean to. Dhewean iki. Piye? Ah dewan piye nek cara aku ngedukne? Heeh. Aku njunjung jelas gak kuat, malah tiba wis. Akhire pegel ta aku. Terus kok piye nek? Wis moro gladekan tak jomplang ning ngene. Mayite nyeblok. Mayite nyeblok mak jeluk ndak sedhisik ngono kuwi lho kok muni pentul jancuk. Aku dipisui ndi. Mayite iki mau. Aku seprono seprene dipisui mayit yo cek pisan kuwi aku. Akhire-akhire mau uruki dhewe. Tak uruki ora enak pacul-pacul wis go bali. Akhire mau uruki dhewe. Tak uruki ngene. Karo apa? Dang goreng. Enak lho. Karo lemah. Oh, tak uruki sebar. Bareng ngono tak kukuk wis. Kowe mok wae patokan. Hah? Mok wae patokan. Lah, kok ora piye to? Sikile sing jengat mau tak ge patokan. Iki lho ndu masalah ngene lho. Iya, iya. Eh mbok tulung ya. Jiwa kerukunane awake dhewe aja diubah-ubah. Iya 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 iya. Karek ngeterne mayat yang terakhir itulah apa penghormatan kita. Ayo bareng-bareng diterne sing rame. Ora wurung awake dhewe besok lek mati ya ora bakal budal dhewe. Apa kowe tau mati kok kowe ngomong ngono? Ora tau mati piye aku nang akhirat bekuk bapakmu lho. Ora ku wacul cangkemmu. Bapakmu. Kok iso? Apa nang akhirat risik kowe lek momo suamblok kowe kote lha kowe apa kenal karo bapakku kowe apa kenal karo bapakku bapakmu ruwahe deno kok lek ora ngerti ngomeneng kok bapakku jenenge Preji kuwi waktu kuwi aku kan nang swarga waktu kamu nang swarga bapakmu kan nang neraka bengok-bengok nduk tul pentul tulungono aku tul aku gak kuat teko peksesane neraka aku tulungono daftarno ning swarga bapakmu tak celuk
Pret, gak predi, predi. Lah gue kon datar ini swargo ki, kira-kira udah vaksin belum? Saya tahu wong daftar swargo yang udah datang gue vaksin bareng gitu. Nyapa? Nyapa lah. Gue sini swargo gak vaksin? Goblok wis bolak-balik tak kan gak nih toh. Nyapa? Vaksin swargo itu adalah iman. Oh ngono. Makanya gue ki, dia nalika aku kepethuk Rasul. Weh, hei! Itu lho, ini yang gelok bapak aparat yang ngawur lho ngomong sejatur masih yang gelok jenderal ya nyakut kok gua kepeduk Rasul lho ini yang gelok kepeduk belum bentino ngarit bareng aku Rasul siapa tuh? Kang Rasul ini ngopani pedus kan omae sosial kudul curah jadi lho itu Kang Sone yang tidak manggil mas jaluk setrumnya mas ya apa? Setrum cangkemmu aja dong manjane udah aku malah isi ngerot caca isi nopo bentar ini ngomah orang enak sama jalan ayo nyanyi dia enak lagu ini alat musik gue kaya jeneng apa kaya jeneng apa gue raro lo dulu gue biaya raro kaya jeneng apa sengetan dewe lambireng lo son matamu sosom iki lo bisa son lo iya gitar lek sing gue gitar lek sing alatnya lek wong jenenge lo aku apa? Giman apa? Gitaris gitaris ro ini apa? Gimboris salah pianis seperti apa? Pianis iya gue gak ngerti pianis seperti apa? Gue ro saya yang perapatan ini kan? Pengemis saya anak buah mama suling apa bahasa keren ya? Sulingis. Pak tuan rumah kalian sing sunat monggo, Pak. Wow, jare puturung sido. Monggo. Ah, Pak Legiman kalian Bu Parmen. Alah ngobrol. Bu Suminten mau jare puturung sido. Pak Legiman sama Pak Parmen sama Pak Parmen sama Bu anu apa siapa? Suminten. Bu Suminten, monggo. Karo Warok Ponorogo. Alah. Semenan sih. Mas. Bapak itu tulung ngono, Pak, Bapak. Bapak itu ngono. Bapak. Aku kan nulungi Lek Parmen. Monggo, Ibu, Ibu. Nah, tengah. Nggih, nggih. Heeh, mboten iki, monggo. Riko, alih jejer anu seorang suami istri yang hidupnya selalu bahagia, namun ku tampak melihat wajahmu yang kayak kucing ngeden. Bangga kucing ngeden. Ayo apa tuh ekspresi sikil kita tahu, kita tahu. Ayo sikilmu sikil, sikil. Sikil, sikilmu kule seng tangan, seng tangan. Seng tengen, seng tengen. Ayalah, lah, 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 kulit kanan. Seng tengen, tengen, teng, wikiwo, tengen, tengen, teng. Sikil mungkin lo, eh, tak antem, sak, ya. Tengen gitu, iki. Sikil enak, ya, kor loro. Ekspresi, ekspresi, ekspresi. Yuk, yuk. Pandangan wajah. Kucing, den. Mau sampean Pak nggih nggih. Anu sangune Pak. Eh kok sangune. Wah kowe iki ngawur aku wae. Lho lho lho. Kandu iki ngawur. Ku pandang hidupnya keluarga yang bahagia. Nampak wajahmu seperti kucing ngeden. Kuduh, bubu. Salam. Oh, nggih, Pak. Napa, Pak? Lisan. Pak, cukup etel. Tak cukup
kok Pak Dwi? Wis cuma no. Omong ngono nek kula ning ngowo iya tane ya kudu ngweki. Alah, karo Pak karo Pak Bolomu. Ngono kuwi, ngono kuwi. Heh, karo Pak Tentara lemper. Pripun Pak? Oh, Mister Mintem nggih. Nggih, monggo. Nggih. Eh, bali neh kaya kucing ngeden.